Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Isa Bahri, Bapak Kiai Haji Tolhah, Bapak Kiai Haji Usman Ridho, ugi dumateng sohibil ma'had Bapak Kiai An Yudi, dalah poro sesepuh poro alim lintu ingkang tuhu kinabekten. Priyageng pangembating projo, bapak-bapak pejabat baik sipil, TNI maupun Polri, sedaya ingkang kita mulyakaken, lumeberipun dumateng konco-konco santri ingkang tergabung wontening Tansisma, hadirina wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Saksampunipun sareng-sareng kita nindakaken siam Ramadan, tarawih, tadarus, lan kita pungkasi zakat fitrah, mugi-mugi amal ibadah kulon jenengan sedaya waget dados amalan solihan makbulan. Allahumma amin. Amal ingkang saged nglebur dosa-dosa kula panjenengan sedaya dumateng Allah. Hufirolahu ma taqaddama min dzanbih. Dosa sing dilebur lantaran poso, namung dosa sing hubungan kalian Allah. Dosane awak dhewe karo wong tuwa, dosane kalih tangga teparo karo sedulur, Allah mboten bakal nglebur sadurunge menungso kalih menungso kepethuk gathuk ngapuran ngapuranan. Mila kulon jenengan sedaya merlokke silaturahim sowan dateng kasepuan, silaturahim dateng tanggi tepalih, rawuh wontening halal bihalal, intine namung badhe ikrar, ikrar ngapuran ngapuranan. Saksampune dosa kula jenengan dumateng Allah dingapura lantaran poso, dosane sak podo-podo menungso dingapura lantaran halal bihalal, barulah kula jenengan badhe ngraosaken apa sing disebut Idul Fitri. Aid niku maknane bali, fitri niku suci, wangsul malih dadi menungso sing resik lir kados bayi ingkang nembe lahir. Allahumma amin. Dampak yang kita harapkan saksampune kulon jenengan sedaya resik dosa-dosane, mugi-mugi ndadosaken kulon jenengan enteng sekabehane. Allahumma
Barbodo muga-muga diparingi tambah istiqomah ibadahipun. Allahumma barbodo tumrape santri muga-muga diparingi tambah enteng oleh mangkat ngaji. Allahumma liman ta'atuhu tazid, intine teng mriku niku sing ngrasake bodho kuwi wong-wong sing ningkat-ningkat taate dumateng Gusti Allah. Dudu sing klambi anyar. Janjane iki mbiyen sapa to nggih sing ada-ada bodho iki nggo klambi anyar. Ki marake tuman niku nggih. Poso oleh setengah wulan tadarus rung rampung wis ribut golek klambi anyar. Mboten enten dalile niku. Bodho terus sing ada-ada kudu nyembelih pitik nggawe opor barang ki sapa mbiyen niku. Padahal Kanjeng Nabi sak jek jumlek sugeng niku dereng nate dahar opor. Bid'ah niku. Intine bodho niku liman ta'atuhu tazid. Sing diarep-arep bar bodho ki ketok undhaane, peningkatane, sawal. Sawal ki maknane wulan peningkatan. Mugi-mugi sing wingi jamaah bolong-bolong barbodo iso ningkat jamaah limang wektune. Allahumma amin. Ini yang kita harapkan. Santri-santri ugi mekaten istiqomah ngajine. Ini yang terpenting. Milo bar halal bi halal inggal do mangkat bali meneh ngaji mugi-mugi diparingono hasil ilmu ingkang manfaat lan barokah. Allahumma amin. Milo dalem nyuwun dukungan saking panjenengan sedaya, dukungan lahir batin saking wali santri, saking masyarakat. Lare-lare niki ibarate winih bibit tetanduran. Kapan teng dusun niki tasih wonten lare-lare sing gelem mondok. Teng dusun jenengan niki jek ana santri sing do gelem ngaji. Ngalamat desa panjenengan sedaya badhe padhang binuril ilmi, padhang kanthi ilmu-ilmune Gusti Allah. Dinten niki sampun kathah desa-desa sing do kepaten obor, desa-desa sing peteng dedet goro-goro wis ora ana sing bisa ngaji. Akhirnya yang kita lihat hari ini mulai kathah masuknya paham-paham di luar ahlus sunnah wal jamaah. Mulai ana wong sing musyrik-musyrike genduren, ana wong sing nglarang ziarah kubur, ana wong sing nyeneni tahlilan. Desane dadi ora tentrem, nggih mboten? Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah ingkang pun bekto teng Indonesia kalian Wali Songo pun terasa kendening para ulama kiai-kiai NU
ini sudah terbukti mbekto ketentreman, terbukti iso gawe rukune masyarakat. Halal bihalal ini bermula ododone Mbah Kiai Wahab Hasbullah nalika Indonesia nembe kemawon merdika. Tasih banyak sekali gegeran ting mriko-mriki, akhire Bung Karno sambat kalih Mbah Wahab. Pripun niki? Wingi bareng-bareng ngusir londo, mbasan saiki londone minggat malah do cakar-cakaran dewi. Akhire Mbah Wahab usul, pun jenengan damel silaturahim. Jenengan damel silaturahim pun paringi tetenger halal bi halal. Tujuane apa? Tujuane kangge mempertemukan, saling memaafkan. Tujuane kangge gawe guyub rukune masyarakat. Tugas kiai teng mriku niku, tugas ulama niku ngrukunke gawe tentrem masyarakat. Lah nek ana kiai kok ngejak gegeran nang panggung gaweane menghujat, mencaci maki, niku jelas dudu kiai. Apa meneh ulama kiai mon boten, apa meneh ulama paling banter ustad lah. Nah ustad kira tok geger luwes ngoten lah. Karena apa? Karena ulama itu sesungguhnya alladzina yang dzuruna ilan nas biainir rahmah. Ulama kuwi wong-wong sing bisa nyawang marang sak podo-podo, nyawang marang menungso biainir rahmah, kanti tatapan welas asih. Sing maune congkrah ayo piye digawe rukun, sing maune gegeran piye digawe tentrem. Itulah tugas ulama. Ora kahanan sing wis tentrem ayem ngeten iki, pilpres wis rampung, pemilu wis rampung, wis tentrem ayem malah ada-ada demo, ada-ada halal bihalal nangar Bawaslu. Lha iki piye? Itu pasti bukan ulama, itu pasti bukan orang-orang yang biainir rahmah. Lah mila kapan ting dusun jek ana santri ne kedepan isih ana sing diarep-arep. Luweh-luweh zaman sakniki ancaman satu merebaknya akidah di luar ahlus sunnah wal jamaah. Yang kedua tentu ugi sakniki kata minuman keras, kenakalan remaja sak piturute ting pundi-pundi papan. Gini apa mboten? Milo bejo-bejone tiang sepuh kapan putra-putrane do diwangsul ke teng pondok-pondok pesantren. Minimal lare-lare niku teng pondok salat limang wektune kopen. Kranten teng pondok pesantren pundi mawon ora mung Tegal Rejo. Sing jeneng pondok pesantren pasti mewajibkan jamaah maktubah lima waktu. Kapan bocah ora jamaah teng pondok mesti ditakzir jam 4 wis digugahi, setengah 5 wis do nang musola nang masjid. Cobi nek lari-lari ting dalem cik kober telaten mboten gugahi subuhan bu. Niku
kapan bocah-bocah niki sholate tertib, limang wektune terjaga, innas sholata tanha anil fahsya'i wal mungkar. Mlakune arep jejeg adoh sangka maksiat lan mungkarot. Yang kedua kalinya, lare-lare niki kapan teng pondok pesantren, minimal ora do kluyuran. Yang menyebabkan lare-lare sak niki-niki rusak akhlake, bobrok murale, niki goro-gorone salah pergaulan. Cah desa melu tetek nang alun-alun kenal cah mabuk, akhire bali katut mabuk, nggih mboten? Nek jenengan pun mboten waget ngawat-awati putrane awan bengi pun monggo lebokke teng pondok pesantren, bocah awan bengi dituntun karo kiai. Ora ming diwulang ngaji bengi, bocah-bocah digugah kondo tangi mujahadah. Khususe wontening Tegalrejo, memang wadifae Allahu yarham Kiai Khudori niku namung tiga. Siji mulang ngaji, ping pindune mujahadah, ping telune riyadhah. Mila kanggo alumni-alumni Tegalrejo, kapan ijik ngarep-arep barokae almarhum, kapan ijik ngarep-arep berkae Mbah Khudori, berkae Pak Dur, berkae Pak Muh, tiga kala wau kedah pun lampai. Bali seko pondok kowe kudu mulang ngaji. Dadi mbiyen damel pondok niku dijenengi ora aneh-aneh, cukup asrama perguruan Islam. Maknane nopo? Ben sorih gamblang sing diarep-arep sangka muasis, lare-lare niki wangsul padha gelem dadi guru-guru ngaji. Mbuh kuwi nang langgar, monggo. Mbuh kuwi nang masjid, mbuh kuwi nang TPQ, nang dalem-dalem, sing penting mulang. Alip-alipan, mulang turutan, safinah, maca kitab, monggo. Sing penting mulang. Santri niku wangsul mboten wonten kewajiban kudu dadi kiai. Sing wajib mulang. Mula kagem alumni-alumni sing nang dalem wis mulang ngaji pirang-pirang taun kok durung dundang kiai, aja susah. Ora ana kewajiban dadi kiai. Sing kudune susah nek kadung dundang kiai kok ora mulang. Niku mesti kiai rapatek beres niku. Wong kiai kok ora mulang ngaji. Jadi mulang niku sing paling penting. Nasrul ilmi niku tondo-tondo barokahe ilmu. Alumni kados kula sampeyan sing wis do teng griya niku sing diarep-arep mung garek barokah karo barokah. Nek arep-arep tambah pinter, alumni kaya-kaya wis ora tambah ngilmune. Wong nang omah gek buka kitab mutolaah oreh 5 menit tangisi bojo, iki Pak gula ta entek. Rasido mulang, rasido mutolaah. Arep mutolaah meneh tangisi anak. Wis ora mundak, sing diarep-arep ki undakane berkah. Piye
piye ilmu sitik rong itik ben iso tambah barokai manfaate. Syarate ngilmu kudu diwulangi. Kaping kalihipun mujahadah. Kiyambak niki mboten saged ngandalke kepinteran. Mula didhawuhke ngilmu ki nek mung ngebak-ngebak ibatuk ora ana gunane. Piye carane ilmu ki ben iso madangke ati kula jenengan. Mila santri-santri niku teng pondok wajib mujahadah. Ben padang atine ilmu iso dadi pituduh kapan ati kula jenengan padang. Lah niki tekan ngomah ya kudu diteruske. Li'annal mujahadata miftahul hidayah. Krono mujahadah nikulah sing arep dadi pituduh hidayahe Gusti Allah. Penak-penake menungso niki kapan wis oleh hidayah. Ora pinter kapan mujahadai istiqomah. Melaku wong ulon insyaallah bener. Melaku ngetan yora kesasar. Melaku ngidul selamat. Melaku ngalor yora kejlungup. Senajan ora pinter ning kok cedak karo Gusti Allah, koe bakal oleh hidayah pituduhe Gusti Allah. Itu tradisi di pesantren yang terus dilanjutkan. Kejaba mujahadah lari-lari teng pondok pesantren uga dipun wajibaken riyadhah. Riyadhatun nafas maknane gelem tirakat. Hawa nafsu. Dawe Imam Ghazali niku kados denten kuda liar. Kados denten kuda liar, kapan kowe kira iso mengendalikan, maka kamu yang akan ditunggangi oleh hawa nafsu. Tapi kapan kamu bisa mengendalikan, maka nafsu kuwi arep manut karo juragane. Mula kuda liar niki dawuh Imam Ghazali kudu diajar awan bengine. Diajar awan bengine. Diceblaki, dipecuti nganti lempoh. Nek wis lempoh, jaran niku arep manut karo juragane. Nepsu nggih ngoten, bengi hawane ming arep turu wae. Wudu menyat kowe kanggo mujahadah. Wudu menyat kowe kanggo sinau. Aja dituruti nepsune. Awan kula jenengan ki hawane ming arep mangan wae diampetlah. Minimal Senin Kemis. Syukur gelem poso ndhaut. Lare-lare nggih kathah sing poso dahar, poso amben dina setiap tahun kecuali ayyamit tasyrik. Niku jenengane riyadhah kanggo ngajar hawa nafsu. Lah kanggone alumni aja dikira jenengan wangsul tekan ngomah ki wis mangsane buka leren leprehatin. Wis mbiyen tirakate nang pondok, justru jenengan ting dalem kudu ditambahi prihatine krana tantangan cobaane luwih abot. Allahu yarham bahudori niku nganti wasiat ditulis kanggo anak putuku. Kalau berbicara anak,
niki kudu dipahami ana sing bin nasab, ana sing bisabab. Anak sing bin nasab niku anak bapak karo ibu ketemu lahir, niku jenengane anak bin nasab. Bisabab kulon jenengan ngaji oleh sak huruf, sak kalimat songko kiai, kulon jenengan ngakoni tiang sepuh kalih kiai, kiai ngakoni anak karo murite, niku jenengane anak bisabab, sabab oleh ngilmu. Lah di antara wasiate niku sing nomor papat niku ditulis, wong urip kudu ana posone. Syukur gelem poso dahar, ora dahar ya gelem poso Daud, ora poso Daud ya gelem Senin Kemis. Ora kuat Senin Kemis, tiap Kemis tok lah dipasani. Tiap Kemis ije ora kuat, minimal tiap wulan ana poso-poso sunai. Niku alakoh batine alumni kalih masyayih, kapan kepengen berkah lan diakoni dadi santrine Mbah Khudori, ya niku wau syarate mulang mujahadah riyadhah. Karena itulah wadifah karmane al-maghfurlah. Ngantos riyin niku nalika suwargi niku gerah, gerah pun masakot banget, wis ora iso menyat saking dipan, wis ora iso tindak nang musola mulang ngaji, wis ora iso ngimami mujahadah, dokter ya wis ngelarang poso. Akhirnya bapak niku nimbali santri-santri sing tua-tua niku tiang pitu, diparingi amalan, dikei aurat. Iki turung diwaca nang isorku tiap bengi ya, waconen terus dungakno supaya aku enggal katimbalan. Iki ono pura sing arep melu ngamal kene iki. Aurat nyuwun supaya enggal ditimbali. Lah mireng ngoten niku, ibu niku kan mboten mirno, terus matur kalian bapak, nggih mboten pareng, nyuwun kok nyuwun ditimbali, mboten pareng. Matur ibu ngoten niku, bapak malah duka. Ora oleh ki nek kowe. Nek aku oleh, wong aku ki ditugasi nang donya ki ya ming kuwi. Tugasku ki ming mulang ngaji, mujahadah karo riyadha. Lah saiki wis rampung, aku wis ra iso apa-apa. Mulang wis ra iso. Mujahadah ya wis ora kuat. Poso ya wis ra oleh. Iki wis rampung tugase aku. Mula terus nyuwun di dongake niku enggal ketimbalan. Artine memang telu niku wadifah cekelane Kiai Khudori. Mila kapan alumni teng griya ijik gelem nyekeli, gelem mulang, mbuh ra ketung apa sing mbok ajarke, gelem mujahadah ora ketung sak majelis tiap bengine, gelem kowe riyadhah, barokahe Mbah Khudori tetep arep mili tekan griya-griya panjenengan sedaya. Allahumma alumni niki lak ibarate ming kaya dene lampu ngeten niki. Lampu yang bertebaran di mana-mana, ana sing nang Temanggung, ana sing nang Pekalongan, ana sing nang Cirebon, ana sing nang Sumatera. Lampu ki isone urip padang butuh setrum, nggih mboten? Setrume nggih teng pondok pesantren. Antara diesel karo lampu butuh kabel, itulah yang namanya alaqoh. Alaqoh. Mila teng mriku niku.
alaqoh batin kudu dibangun. Alaqoh batin nggih wau nika mujahadah, hadiah Fatihah, riyadhah mulang ngaji, apa sing dadi karmane guru. Pengkalihipun tidak kalah pentingnya adalah alaqoh dhohiriyah. Alaqoh dhohir. Alaqoh dhohir niku nggih silaturahim ngeten iki. Mula digawe ana tansisma wadah organisasi kanggo silaturahim santri-santri Temanggung. Mbuh niku sing santri Tegal Rejo, santri pundi kemawon, ayo ngumpul dadi siji. Ojo mlaku dhewe-dhewe. Itu alaqoh dhohir. Sing alumni digaweke ana wadah P4 SK. Tiap 8 jenengan longgar dilegake Ahad Kliwonan Majelis Mukimin. Niku wadah kanggo nyetrumke aki. Ben ora lemot. Selapan dina pisan moro dicas baterene. Nek ora tahu gelem kumpul nang organisasi, ora tahu gelem teko Ahad Kliwonan, wah niku ibarate HP iki ya lemot wau nika nang omah ming plunga-plunga ora mudengan. Mula digaweke wadah kanggo alaqoh dhohir. Wadah kanggo silaturahim. Ana tansisma, ana P4 SK, kodhong khataman rawuh bodo gelemoro. Agar kuat alaqohnya, setrume lancar tekan ngomah, ngilmu tambah berkah manfaate. Allahumma amin. Pun lah nek wis barokah niku pun kabeh diparingi gampil. Rezekine diparingi gangsar. Allahumma. Santri tidak ada kekhawatiran sedikit pun soal maisyah. Asal kowe iki bengi gelem macul langite Allah. Bengi kowe gelem mujahadah nyengget kawelasane Allah. Niku dawuhe Mbah Dur. Awan kowe gelem macul bumine Allah. Mbuh kuwi nang pasar, mbuh kuwi nang Tegal, nang sawah, sing penting nyambut gawe. Bengi wis mujahadah, awan nyambut gawe, yakin Gusti Allah mesti bakal paring rizki. Mula bapak ibu mboten usah kuatir. Putra sampeyan nang pondok ki sesuk arep dadi apa? Ya dadi menungso. Arep mangan apa? Ya tetep mangan sego, nggih mboten? Apa ana jaminan anak sampeyan sekolah ki terus luwih lancar rezekine? Nggih mboten, nggih mboten? Justru angka pengangguran hari ini terbanyak, sing akeh nganggur justru lulusan-lulusan sekolahan, nggih mboten? Nek santri insya Allah ora ana nganggure. Dadi apa wae luwes, dadi apa wae insya Allah berkah. Allahumma amin. Niku sing dadi kemantepan. Wis to, sing penting kowe iki ngaji, ngaji, ngaji. Sesuk arep kepiye pasrahke Allah sing langkung pirsa. Niku para rawuh. Alaqoh dhohir yang paling konkret kangge alumni, monggo putra-putrane kembalikan lagi ting pondok-pondok pesantren. Putra-putrane balik ke meneh kondo ngaji, insya Allah niku ingkang badhe dados dalan pepadang kula panjenengan sedaya. Allahumma amin. Jogo akidah ahlus sunnah wal jamaah. Kapan isih akeh sing donang pesantren, insya Allah desone tentrem,
NU ne kedepan ya saya ngrembaka. Allahumma amin. Niki ingkang penting sangat. Ingkang terakhir, njogo akidah Ahlussunnah wal Jamaah ugi bisiasah dengan kekuasaan, dengan politik. Napa wingi kiai-kiai pesantren kok do ngotot banget ndukung Mbah Kiai Ma'ruf Amin? Bukan semata-mata figur pribadinya, tapi dibalik Kiai Ma'ruf Amin wonten amanah khirasatuddin njogo Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah terjaga, NKRI aman. Allahumma. Ahlussunnah wal Jamaah digrogoti, bahaya. Kita tidak ingin Indonesia niki dados kaya Syria, kaya Libya, Somalia, Afghanistan, negara-negara Islam sing sak niki gegeran terus. Nggih napa mboten? Piye carane Indonesia aman? NU-ne dirumat, Ahlussunnah wal Jamaah digedhekke. Ini yang terpenting. Karena konflik Timur Tengah niku, konflik agama teng Islam niku janjane Wahabi karo Syiah sing paling gegeran terus. Teng Syria, teng Irak, teng Libya, pundi mawon. Ketika Wahabi karo Syiah geger, Amerika nunggangi, ngeragati, ngekei gaman. Wong Amerika pancen tiap dina nggaweni senjata, nek ra ono sing geger ya ora payon, nggih mboten? Di Indonesia alhamdulillah Syiah karo Wahabi niki ora iso ketemu langsung. Karena apa? Di tengah-tengah ada gunung besar yang namanya Ahlussunnah wal Jamaah. Gunung besar yang namanya Nahdlatul Ulama. Tapi nek NU-ne digrogoti, kanan digrogoti Wahabi, kiri digrogoti Syiah, akhirnya NU-ne remek, Indonesia akan jadi panggung konflik gegerane Wahabi. Na'udzubillahi min dzalik. Ini yang sudah terlihat hari ini. Miloting mriku niku monggo NU-ne dijogo bareng-bareng. Bukan hanya untuk kepentingan NU, tapi untuk kepentingan Indonesia. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, niki pun jam gangsal. Kula nggih dereng asaran, jenengan nggih dereng gitu. Mila kita cekapaken semanten, mangke ngentosi doa saking kasepuan, saking dalem, kirang soho langkung nyuwun pangapunten. Akhiru kalam, hadanallah wa iyyakum ajmain. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.